Iladalah. Iki Bagong pancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehno karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku arep boyong karo bapak ora masalah, Patih Sengkuni. Lho lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi-ndi nek perang mesti kalah. Wis to, nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan, Kurawa menang karo Pandhawa ki ora ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Pambukaning marana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati. Ong ong datan ngawusa manjing wonten gubit sanggar sangarup nana gandaka capon nalika semanten wadya bala Kurawa sayunan kaliyan Kelurahan Bagong Sumawana nenggih Sanganoman. Ayo man. Bapak keparanggul mungging ayuda kemampak bawatnya bentar bawatnya bentar. Ong ong kebabangnya mungging aloka. Ong iladalah iki Bagong pancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehno karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku arep boyong karo bapak ora masalah, Patih Sengkuni. Lho lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi-ndi nek perang mesti kalah. Wis to, nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan, Kurawa menang karo Pandhawa ki ora ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Hmm? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngerti apa ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo apa? Mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremuk karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau. Iki ijen tau ya, Man. Sampun nate. Ah, kondang gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Man ya? Inggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis to meneng wae kok iki tak gawe lakon e. Oh inggih, inggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ye. Surtayu mungsu Anoman, jagoku mungsu jagomu, botohe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku, aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong badhe kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatahi ae. Mbut ora. Ayo 100. Moh. Ora wani kene. Cah gleleng tengok dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kuwi Surtayu maju jotos raine dis ngono. Inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya iya. Patih kok dinggat-gatke ra. Apa iki ngengaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para Sata Kurawa menawi badhe njajal kula sumanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng wae. Iki tandang ana. Anoman ora minggat pecah siramu para maju legane atiku Raden Surtayu. Ayo, ora sah pamer. Waduh. Wah. Sirahmu. Cah. Wah. Ya. Cocok tumbak jebol dadawan. Wah, mati. Oh, hut, wet, wet. Dan. Tombak jebol dadamu Anoman. Nginjen apa? Nginjem cangkemmu. Kok iso cuwe-cuwe. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Kuwi carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih. Tekuk ngene. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singsat? Le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso, Man. Pengin saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, Kurawa mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kurawa mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun gelem. Mangap. Ha. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Ha. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Ha iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mengap. Wah. Mau Anoman ora ngono. Iki syarat. Ge wis. Mangap. Waduh. Kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Le ngulu kaya angil kae ya. Sebul. Nah, ayo terus. Truk, rono kabeh. Men aku ora muni. Coba ngonomu. Aduh. Kena balik ke sithik. Mangap. Ah, kuwi ya pembalasan. Ayo, udu tai. Dilek. Wah, oke iki ora apa-apa. Oke, ora apa-apa aja di ngono iki. Oke. Tapuk lho. Dilek. Piye? Ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedhil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso mbeker. Waduh, edan mencolot barang. Ngapa cangkem dingake? Lha tuku sempritane endi? Hah? Lha tuku sempritane endi? Iki ora sempritan ya ora, iki pancen aji-ajine Anoman dikeke aku. Oh. Carane mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Kok ming kaya cecak. Ming sithik kok. Nek akeh ya mbeker, nek sithik mung cethik cethik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo Suramrata, Jayamrata ing pancen Pandaya. Candak ora we. Kok mlayu ngopo, Ndara Gendra Gati? Aku wegah nek muncul kowe. Heh? Aku mau nek muncul kowe. Nek ku tekan Karang Kadempel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh? Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nganti ketemu Genderuwo. Genderuwo karo bojone Slimbit. Bojone Genderuwo kuwi peri. Kok cetha ere. Tenan yakin sumpah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek ku mlipil-mlipil metu calean nganti diwedeni Genderuwo sing Slimbit karo bojone jenenge ayo ayo ayo. Kuntilanak. Oh, arang. Diplesetke. Anane kula saniki gelute mungsuh kula. Aku mau nek gelut mungsuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Tak polo nang kene. Oh, ketel paksa iki aku. Ya, ya. Tiban tanganku njeblug dadamu. Waduh. Yo. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Yo. Matek dene aku. Yo. Modal we. Modal we. Remuk we. Remuk piye isih ngadeg kene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho? Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ya ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilahmu tibakno. Pucakaku Kiai Bendo. Iya, iya. Tau tak nggo nyolong kambil ping 3 lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Silah tenan. Apa iki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji silahmu. Tibakno ora bakal wedi. Modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal kowe semplot silahmu. Edian. Tiban cetok. Iya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh? Aku pusakamu nek golek tumbak. Oke kancane. Kelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tau nggo mateni tukang ping 4. Iya. Edan. Lah apa-apa e? Tukang ra salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang? Tapuk Kiai Daimatu. Sandal candal jepit iki lha iku njupuk ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dene aku. Kowe. Iya, iya. Edan. Petruk. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangelan Pati Ngastina Halya Dulma Gati pelangane paca tata kula nganti kalah-kalah Petruk wilang bebarang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akeh nang nganti aku kalah-kalah kowe wilang izin mulih nang negara Ngastina. Halo. Mati kula, Pak. Anoman pancen ampuh tenan, mboten ming klebu enten dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula, Man. Anoman pancen digdaya. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigele ora jamak-jamak. Kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang, saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor ngidul ngetan kulon. Pejah kula, Man, Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margalayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah, Man. Niku pancen hukumane sing gawe ulit. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang dhuwul, kulang dhuwul. Kulang isol, kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah ya laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek ajeng ngomong-omong niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol, kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira weh lah, paman Cengkuli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewoken walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Duh, mati aku. Ya, Bagong kok iso mbeker. Iki rek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk. Duduk kok dudu. Piye? Nyata ta Anoman gleleng? Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sang ngayal lho. Tak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya, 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 iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa, aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane apa? Aku nek ngamuk dadi giralo. Apa? Truk. Kethek sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru giralo. Omong kleru. Gorila, ayo, udu giralo. Gorila, kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Es, sampe naik dhewe mulih. Kena mulih ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Patih Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru, nah ya. Kowe iki ora edan lho, Gan. Aku ki patih. Weh lah, malah marang krek, mati. Iya iya, ora ora. Ora ora mak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya pajake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru ak keprok watu sirahmu. Iya iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru, ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya iya. Sengkune. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Ngincen roke Bu Guru. Kurang ajar ya. Murid kok senengane ngincen roke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, ketok apa sengkune? Ketok jepitane. Nengkune dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Rhoma Irama. Sapa? Rhoma Irama. Coba nyanyi lagune Rhoma Irama saka kene tekan kono. Rombongan Kurawa anggere mandek tak bandem batako siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ya apa kuwi aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Du sol sol du sol sol mi. Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi di du sol sol du sol mi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget. Du sol sol du sol sol mi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wah, anggere mandek bandem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate pripun? Sampeyan niku patih lho. Kok dadi omongane kaya ngono? Nyanyi-nyanyi terus dan niku anggepe kula ora isin lho. Kula niku kanca sampeyan, ado-ado saka Negara tekan Karang Kademangan niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano piano piano. Piano main-main piano. Dik Pate. Ora ngisin-isin keto. Sampeyan niku patih, pangkate dhuwur to negara Ngastina. Lah kok dadi nyonya nyanyi sakarepe dhewe. Bermain diringi. Dik Pate ampun kaya ngoten. Wah, iki mesti vokal gawene para panakawan. Piano main. Bermain diringi dengan piano. Bermain diiringi dengan piano. Ding dang ding dang ding ding ding. Waduh. Keyboarde Yamaha. Iya. Hei. Sawangane wong tuwa napa bocah? Gerangan-gerangan. Kula tekan riki niku mergo melu sampeyan piano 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 piano. Kula niku diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piano main-main. Bawa dulu kok melu-melu ora ngerti dodok sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa-dosa sami. Panjen Petruk pono kawan sak karepe dhewe. Piano. Main-main piano. Wah, keparat. Canda dadi wono, Pak. Wah. Petruk joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sarwu. Joget ki ora ana aturane. Sampeyan mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Sampeyan mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nyo. Wong kendel niku enten iki. Bangane teko, "Olu, opo, olu," antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane. Nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dada mirih ya kena. Nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning diantil pisan modar ra isin. Ya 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 celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, Nyo? Iya iya aku ya wani nek kaya ngono. Nyo ayo. Oh, mburi kok piye ya ayo. Lho kok ming gelis ya ben. Kaya kula niki nyo dimatke. Mburi kok piye nyo? Lho, dada kok nyo. Ngono lho. Ha iya, iki ya iya kok. Nyo ayo. Mburi kok piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimatke tenan nyo. Lho iki ya iya nyo ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi kok piye nyo? Mburi ya mburi nyo ayo. Ah isih. Ayo, ayo, ayo. Ngantem modar tenan aku. Yo, gelut yo. Ayo. Mengkari manut. Supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Oh. Ayo, tetep ngadeg menang aku. Urung aku urung tok antem kok. Ya. Siap, siap. As. Ayo, ayo. Oh. Kok rame iki. Ngati-ati lho, Tru. Heeh, aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hup. Pasang kuda-kuda. Ya. Woi, oh, ora apa-apa. Ah, wah ampun tenan. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Out. Oh, ngosek-ngosek barang. Oman mumet e. Iki jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah, pokoke yo pasang kuda-kuda, yo. Lho kok saya lirih, ha kesel kok. Oh, yo. Aja diempet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Buyer wong ya. Ha. Ha, nyo. Wah. Kula toyo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iya, iya. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Ayo toto-toto. Pasang kuda-kuda. Oh ya tegel men to kowe, Gong. Iki rak palu nggo nuthuki aspal to, ben. Modar mbok men. Salah ora. Lha lah kok wis nglekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe kalah kowe terus. Lek. Luweh modar ya kowe. Trembelane nak. Rekake arep nggugah dosa sasana malah kesun Jambaya Kakang Prembantuna. Mang minggir Dewate, mang minggir kok piyambak. Durnaina panalingane rumajaring ratri lenenggak jangganira kapisanan. Ong aneng perang Bratayuda. Ong ayo ndi sing seneng Anoman. Aja dikira Begawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuatane Kyai Cundha Manik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Premban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundha Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira ta kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundha Manik niku pusaka kadewatan. Iso ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundha Manik. Lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampeyan ngetokke Cundha Manik niku pripun to Premban, ampun kaya ngoten. Kula aturi ngginakaken sipating brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu. Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Premban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ingkang kunjuk ngarsa paduka Premban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone? Oh, lole lole kentos walu gembol manyor-manyor duk neng dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ingkang mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung. Sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin boyong Semar. Mila ewaya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Maha Nasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar waton saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slaminipun gesang Premban. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking. Om Kentos walu gembol manyor-manyor duk neng dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Ya ta Semar. Yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur. Kelawan apa ing dadi pamotahmu ya kuwi reruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pundhak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang ngendi dununge Sekar Pundhak Tunjung Seta. Yen wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pundhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badranaya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Premban. Ya, Badranaya. Sigra ndedel gayung akasa sira risang Rama Ndayapati ana yaksa kung cangkrama arane wil katak sini. Oh, nuwun sewu Kyai Ki Lurah, nadyan kula tebih anggenipun ndelik krana ajrih kan Begawan Durna anggenipun ngliga Kyai Cundha Manik. Nanging lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun Ki Lurah Semar menapa nuwun sewu ingkang abdipun Anoman ugi kedah mekaten. Anoman wonten dawuh. Aku kuwi aja nganti mbanci ndemban siladan. Aku aja nganti disengguh. Yen Begawan Durna tak mban siladan, nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil. Mekaten Ki Lurah. Ya. Nanging wangsul kula menika tebih purukipun. Ning aku percaya karo kowe nadyan adoh. Kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon. Inggih mekaten. Balya ning Pancawati matur marang bendaraku Prabu Rama Wijaya. Apa ingkang ndak suwun panjenengane mesti wis tanggap. Tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ing Nusa Jawa kene. Mekaten Ki Lurah. Iya. Menawi mekaten enggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Marting jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ki Lurah Petruk kula nyuwun pamit. Ya ngati-ati ya Man, sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene. Inggih Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Modar ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeker terus. Iki tambahana sik, Man. Dipun utahaken mangke rak mantun, dipun sogok. Engko sogake ya, Truk. Ha gene iso omong. Kok gaya ora. Heeh, Man, ngati-ati ya sayangku. Inggih. Muga-muga kali sing sambikala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Inggih, inggih. Aku kowe Petruk Gareng wong papat. Oh inggih. Nggo kertu Cina. Lho lho. Wis to gong dilereni iso ora? Iso dilereni ra? Hah? Iso dilereni ra? Tak lereni lek dadi sopir. Ya wis, ya wis. Sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Ngati-ati. Anoman sing ati-ati. Nyuwun pamit Lurah. Iya aja kaya bocah cilik senggono. Kata Dian Gatotkaca tinon tinon mapakarka suta ong Tekapira Kresna Parta Maneher sakti nira ong Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Apa ingkang mbok ngendikake nalika sapejagung ana ing omah Karang Kadempel. Siwa Badranaya njaluk reruba pepanggil wujuding Sekar Pundhak Tunjung Sita. Nggih. Apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang pepundhen Pandhawa? Mestine ngoten supaya apik kedadiane. Aja dikira Semar niku mbanci ndemban siladan. Sampeyan mang matur pepundhen Pandhawa napa sing kula jaluk. Yen pepundhen Pandhawa ora percaya marang aturku, Sampeyan aja kuwatir, sowan sampeyan ten negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Gareng Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel. Mengkono Siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bage Ngamarta mangke lenggah Sinuwun Ndarawati. Mesti kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den, mboten nama kula menika badhe tumindak ingkang mboten prayogi mboten. Ning jujur mawon, sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo anggenipun sami budidaya. Aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake Sekar Pudhak Tunjung Seta. Sing kula arep-arep nggih pepundhen kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta Sekar Pudhak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit. Ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Gareng nderek aku. Monggo Gus kula dherekaken. Aku anu ya Pak izin. Ya. Aku nyuwun pamit tak nderekke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit nderekke Gatotkaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanono ndaramu ya Petruk. Nggih, wis tak kendhang. Sretina ning pasewakan